Ane gini ku wau Ari Jalu Kawamu nak bisa. lek wong tua lanang niku pemimpin keluarga. Lah niku beda malih wis dikek kedudukan ten Allah Ari Jalu. Wah niku. Ya napa? Ibu gak welas. Ibu gak welas. Iya gak Jawa. Ibu gak welas, gak Jawa nggih tetep. Nggih tetep. Lek jenenge sing lairno mergo taruhan nyawa. Lah niku perkara welas gak welase tiang sepak ekstri niki wau, nggih urusane kali Allah kalian yuga. Lah mongko mangke lek ibu mboten welas, akhire anake nggih mboten welas. Tapi nggih pun ngoten diwelasi mawon mangke lek pun welas panjenengan mboten gadah dendam ten tiyang sepah nggih sampean welas, mangke Allah ingkang ngrubah ibu sampean akhire nggih welas. Lek ibu mboten welas sampean mboten welas akhire dadi geni neraka, panas, kobong. Jaluk suntik. Kan mbok lakasi ya wong iki. Nggih, lek tiyang sepah nika sing sakniki khususnya tiyang sepah singen nggih, wangkot-wangkot. Senajan sakit digonang dokter ngamuk, ngoten to. Senajan napa mboten karepe ngamuk niku tiyang sepah sing singen, namung disabari mawon ngoten. Dilus mawon dipijeti, ayo Mak sampean warang, sampean ngene, ayo nang puskesmas, ayo nang tukang pijet. Mangke poro, lek sampean senen ngancen wis tuwek nyocot, matek pisan. Lho tenang sal. Engko tambah tukaran kali sampean, sampean panas, mae panas akhire. Oke. Alhamdulillahirabbil alamin. Biasae sing tuwa di ngotenaken. Mboten poleh welas, mboten poleh gak welas. Tiang sepah menika nggadahi yuga lebih dari setunggal nggih. Kali 3 pinten ngoten nggih. Biasae setunggale sing mboten direken. Krana napa pemikiran wong tuwa niki wau. Anakku lek sing siji kita dekek ndukur alas, iso golek pangan dhewe. Nah niku wong tua mikire ten mriku, oh berarti anakku iki mampu untuk mencari makan sendiri. Tapi lek anakku sing nomor 2, nomor 3, nomor 4 iki tak dekek alas mati, gak iso mangan, mergane tak dulang terus. Lah, niku intine. Boten polahe masuk, boten polahe gak welas boten. Krana tiyang sepah niku ngerti yugane. Dadi sing ngerti anak-anake niki nggih tiyang sepah niku wau. Nggih, dadi pun jelas nggih. Kersane pun lek ancene ngoten panjenengan niku sesungguhnya disayangkan tiyang sepahe. Di antara anak-anak niki wau di hadapan Allah, di keimanan datang Allah, mung secara akal sampean gak terima krana enten fisike. Nang lek anak ndak welas iku, Teng. Nggih, lek anak mboten welas, Wong tuwane gak welas. wong tuwane gak welas ngoten. Lah nggih niku wau. Dadi lek wong tuwa gak welas iku mboten poleh medhit, mboten poleh napa mboten. Gak ngereken anak. Nah, niku akhirnya timbule dendam. Lek anak gak welas anak durhaka. Nah niku nggih. Lah niki mboten wong tuwane kaya gak welas nang anak situke iki mang. Anak situke duwe emak duwe dhuwit kena anak situke. Emak duwe iki kena anak situke. Emak duwe iki apa Teng? Padha ngeki, Teng. anak situke. Akhire anak sing mboten direken iki wau enten sifat dendame. Maklum mawon nggih tasik sami-sami enten wujude menungso. Ah niku wau, tapi sesungguhnya nggih niku wau sing paling eco anak sing mboten direken niki wau. Pados-pados kiyambek, angsal-angsal kiyambek ngoten. Nggih namun proses niku elmune lek panjenengan teng tiyang sepai panjenengan di ngotenaken, tapi panjenengan saged ngepek nisore, ngepek atine nggih insyaallah sampean kali derek-dereke niki wau nggih tetep seduluran seiman. Nggih kula mawon kathah masih mboten napa sedara niki kathah sing mboten dadi dulur. Malah panjenengan niki saged mriki masih udan-udan kados ngeten dadi dulur seiman ten ngajenge Allah. Lah nggih. Kadose panjenengan sakniki pun semerap elmune sesungguhnya wong tuwa niki wau mboten polahe pelekase nggih niku wau
Mergo wong tuwa niku ngerti anak-anake lek situk tak deke alas iso golek mangan dhewe, lek situk tak deke alas mati mergo gak iso golek mangan dhewe ya tetep tak kei terus walaupun sampai duwe anak bojo. Tapi ya dampake dadi lan cemburuane antara dulur liyane. Niki sing gare pecah duluran. Masuk. Nggih. Nggih niki elmune nggih. Tetep mawon ngalah, belajar mawon. Wong tuwa tetep wong tuwa, panjenengan imani syariate ridhone Allah, ridhone wong tuwa. Nggih, pun jelas cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.